Semprete dipun tarik.
sik jaranane. Jaran jejer sik. Oh, digarap. Baris. Ayo, jejer. Baris. Piye? Kowe. Toh, manu toh, penak. Rono. Piye mujure? Manu toh. Mujure. Jajali. Boke ning ngarep ya. Mbok ini garap. Dikapakne iki kok. Arah, heeh bener. Ya bener. Piye? Gini. Ya Allah. Tak garap sik. Wis mandek. Mas, Aku kene. iki tabono paragoi lho, Mas. Ora ora. Yo. Piye? Padha ndingkluk. Dingkluk. Ini. Ya Allah boyok. Boyok ini buri lek. Ayo. Siap ora? Yo. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajak nyupriani. Hatiku suntuk kencan agar wanita liya. Kok eleng padha. Lah kayakmu. Sing lambe abang ngowapi iki. Ngelak Ya Bunda. Allah. Ambekane Senin Selasa Rebo Kamis. Iya Mbak Kong, dinise. Aku ki wong penak aja. Ki piye to Pakmu? Ambah-ambahan nopo iki? Pokoke karo aku ngene. Dan nembe sik. Oh ngelak semaput. Iku rasane ra teko ngomah. Piye to Mas Dos? Mbak Kong ambek kamu kok kaya ngono. Lah iki kok lek Pakmu lek piye lek dadakno. Iki sing jelas iku sing ndak mulai aku. Ngono. Lah iki aku meneng ki mergo getem mikir sepedaku kok carane piye lek ngompo, ngono lho. Wek. Oh, banmu bocor. Danku bocor, tekan kene mau bocor, Yes, makanya ya. aku mbur meneng. Iki solusine golek kompo ki piye ngono. Wis to. Gampang kok pokoke disiarne kompong lumpuk kabeh. Wis mimik kabeh. Ya. Janjane kowe ning gelagatku sajak Ya hatiku suntuk kowe kencan karo wanita liya.
Yeah.
Wait, bos. Ah. Ayo, ayo.